Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Indarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, alhamdulillah kita dipertemukan di konten kali ini dengan keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Nah, dino iki Sriwikute lagi libur, guys. Mbak Jessica awake kudu rapenak, terus Mbak Palupi juga awake kesel. Jadi insyaallah besok nek semisal sudah fit semua, ben podo menghibur kalian kabeh. Dadi kasih kita libur ya, Mbok ya. Dadi awak iki pamane nek diforsir opone tenagane wong wedok sing ora sepiro, kuwi pamane pancen ya butuh istirahat. Nah, iki mau alhamdulillah aku karo ibu podo-podo bar magrib. Bar magriban klenak. Langsung enek ting-tong-ting-tong lah Intan sing buka, tak kira ki tanggoku, Mbok. Terus siapa? Cari Mbak Endah ngono. Alhamdulillah iki mang ketekan ketekan tamu besar, viewers yo pemirsa nasabah saka Ponorogo. Jadi ini bar kondangan. Bar kondangan ning Ngawi. Ning Ngawi terusan mampir rene salai ibu mangkok gak lali gak tekok sapa, gak kenalan jenengan sinten. Yo foto-foto sing buat tapi gak takok jenenge sinten e. Lah beto oleh-oleh pemirsa. Walah gawe no oleh-oleh akeh ra kaprah masan. Sik tak reviewno yo. Iki. Nah, iki lho pemirsa yo. Dadi ketok iki tempe. Bungkusane modele ngene iki ketoke lho yo. Tempe. Tempe. Lah terus mbak e kuwi mang ora enek jenenge, Mbok. Ora enek jenenge. Sopo yo cuma ngene. Anu pokoke keluarga dari Ponorogo sing Mbok kok Ngawi pokoke ngono. Dadi anu ibunya ini, mbaknya ini punya usaha sate di Ponorogo ngono. Intine ngono cuma aku malah lali gak takok lendo. Emang keluarganya cantik-cantik kok, kok yes. Terus ada adik apa kakak ngono lho sing yo pejuang garis dua ndek mau njaluk dideki jempole yo wis tak ideki guys karo tak dungani karo apa tak lulus-lulus muga-muga yo ndang dijabah Gusti Allah ndang diparingi momongan sing soleh-soleha. Ya ten ya. Ki hari ini lek pah libur guys, mbah ngelancar neng di besok nek masuk tak tanggapi tak gawine konten. Okay. Ya iki lho penampakan sate ini seperti masak ini pemirsa. Gede ini pemirsa. Walah. Nah, jualan dok. Coba dok, ibu minta tolong piring dok. Itu lo dok yang mengkurap neng dure cowek dok. Kiki. Ya minta tolong ya. Iki dik mang terus apa lanjut minggu nih mak. Damis cerita niki. Mak Damis jam segini masih di rumah nggih Bu. Menawi nggih insyaallah. Biasanya ngonten niku nek anu nggih ndamel konten. Sambel pecel Mbak Endah. Lah iki sambele piye? Kan gak gaduh iki ya, Mbok. Iya iki. Berarti yo iki kudune disambelno dhewe. Apa ngene Mbak? Mungkin iki pikirane Bu ya. Piye pemirsa nek sate Ponorogo piye pemirsa engko komen yo. Iki koyo pecel mungkin ngene yo. Iki terus dijekokne banyu panas dijer dhewe. Ngono Mbak. Iya. Emang nek sambel pecel iki bojone sate yo, Mbak. Maksudnya iki nek sambel pecel kuwi iki ape mirip, Dok? Ape mirip karo pecel? Ape mirip? Oh iya, nek ning kene kan sambel sate kan yo sate. Sambel kacang ngono kuwi. Iya, sambel kacang. Tapi gak sambel pecel. Iya. Dikeki nek Bang Isan ketoke nganggo santan, dikeki santan nek masak. Yo wis ya nang ya Allah, wis terima kasih ya untuk keluarga Ponorogo. Untuk keluarga besar Ponorogo yang tadi foto, nggih. Yang bawa adik kecil yang cantik. Wis keterima. Mbak sapa sok iso tak review jenengan ku nek nggowo-nggowo mbok mak emang wis digawani dhewe guys walah. Mang yo nggowo-nggowo mak soalnya HP ndang dolan ning gone mak. Ben gak kepengen wis entar ndang mak wis ndang mak. Dan aku ambek gurami. Iki mang critane iki aku tumbas gurami guys. Dibuka to dibuka sasarane itu dibuka to pun. Pelan-pelan. Iki sepurane yo guys, meskipun orang gawe konten tetep tak gawekno ora ketang siji guys yo dino iki. Wes pokoknya terima kasih untuk kalian yang sudah menunggu konten-konten kita setiap harinya. Sambil. Iya. Duduk aja lali berdoa lo ya. Sambil. Iya, entar. Wes pelan-pelan. Dari. Wah, itu aku tumbasin ning kelompok. Wes guys, mari kita maem go kalian sebelum maem ayo ndang juga sego ndang maem bareng. Cus. Ayo berdoa sik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bali lana bima rasatana wa qina adzabannar. Amin.
Wis ngene wis, Bu. Iki mangi critane Bu Yuni ki Rene ki nganu, guys. Yung goleki aku. Sik bentar. Apa sedina no? Heeh, maksude adeke. Maksude iki adek apa? Ora enek ketok anakku ki ning ndi apa lara ngono. Mang mak e biringi saawan mang yo Rene, guys, ben pindho. Kon masang no iklan karo apa jenenge ape njipuk motor mang yo ngobrol-ngobrol mang Rene mae esok karo rondo sore mang pas aku mandi jam 4 mang Rene. Ibu tuh melo anu ya, melo mama. Ini tuh nanya anu ikan itu. Yes, Intan nih pokoknya setiap hari pakai tahu. Nyoh ki, ikan nih nyoh. Satenya mantul gak terbang. Jadi kan review. Wih, sesuk anu di microwave. Microwave dulu. Iso tinggu sarapan. Iso tinggu makan bareng-bareng cah-cah. Jenengan ku nek mendet dan mendet bu pokok itu. Sak mono akeh soalnya. Mang biring yo, kok ngepasi Bu Yuni di sini? Ngono dik mau Mbak-mbak. Ngono kan ape golek mebuah iku lupa pemirsa. Teh pagi jane iki piye le, Mbok? Critane iki memang piye? Asam lambungnya iki mau nduk naik terus sampai nyundul-nyundul ulu ati to, Dok. Terus dik bengi kan dik Dewi, Mbak sama nenek. Duh, tempe. Golek apa? Tempe bakar ini ndi, Tan? Tempe bakar. Ge eneng. Enek e, Dik, mang aku tumbas, Dik. Iki sambel. Neng neng nang nu ning bungkusan ngono model. Iki ge sepurane yo ora ketok yo. Wis tak iso nyai. Dadi nyondol-nyondol ngono ning ulu ati. Terus anane, Bu ora pecah kuwi mesti nganu pecah kuwi. Keselen opo piye? Dek kan keselene nganu pemirsa, ngerias. Ngerias. Tangi isu. Apa ijek sering anu eh? Adus bengi lah cah kuwi. Tau apa ora? Aku juga tau roh ndekne adus e, Dok. Wong aduse cah kuwi kadang yo. Arang-arang nek sarapku lho yo jujur yo yo. Adus e ora patek seneng ndekne ora koyo Intan. Tempe tun. Satu wae. Kakean anu tun ki ditelasno sik e yo. Delok piring mi begitu. Piring bebek ora sego. Yo wis sayuran. Tempene tempe anu guys, bajar. Enak wis iki. Pun jenengan ndang melok maem. Aku dek ijek kudurung lesu yo. Kamu tuh? Murung kutu resi. Yes, pemirsa sing rumah am dong mam, yo pemirsa yo. Iki mah tanganku resi. Iki mang Intan piye perasaannya di terno Mas Dimas sampai teman-teman? Iku apa seneng? Mang di anu pora digodok karo Mas Dimas sampai Mas Mandor pora? Enggak. Enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Mantu mbah lo jajan sampai sambil mbak Enda jadi ya mas entah tuh mbah lo jajan ini ya enek mas gepeng terus aku pengen bakso mas gepeng diter mas mandor mangku duwe mas mandor mang mas jemas aku urung anu guys urung kayak ibu nus cacai mas mandor jaki sing maksudnya sering ngewangi aku ngonten. Nah sesok nak kayak aneh guys, beri songgo tuku bensin biar rokok. Namaan gue urung. Nek Mbak Palupi karo Mbak Jessica ki bayarannya kan jalur itu transfer pemirsa. Kayak, makanya gue kalian sing jaluk kayak Mbak sekali-sekali bikin konten gajian no. Yos purane pemirsane semisal sing wedok nungi mamane iki nek ora gelem ya aku ora iso meksa ngono. Ngono kan kesepakatan pamane pokoro dhuwit biring kan pamane yo sensitif yo mbok. Mungkin cah-cah biring ki ora penak karo aku. Ngono apa mungkin yo piye ngono. Aku bae gak tau meksa guys. Kancaku pamane gawe konten mbek aku. Ngono ki bareng konten pamane ngono ki tak kongkon. Iki mang enek sing bagian sing perlu dikat gak mbak ngono. Enek sing mungkin guyonan atau bahasane mungkin iso gawe kesinggung sampean apa piye ngono dadi iso maksudnya saling ben podo padangi mbok aku selalu membiasakan menjadi seperti hati, itu heeh adegan iki juga berkenan di satu pihak dadi di apa yang dirembuk bareng sekirane iki dek
sing dikat ngono. Heeh. Kaya ini aku sangat berterima kasih. Aku ki aslinya kan ngekat-ngekat tapi gak iso njuk yo. Adekmu kan kemarin yang nyeplos itu. Aku sama alhamdulillah dikat Mbak Ida. Ora iso ngekat piye pe tak baleni wis entuk bomu. Iya. Entuk pitung menit. Ini enggak apa-apa, Mbak. Bencang nangnya kok Intan kan? Mas Eki, memang memorinya luar biasa. Iya. Enak deh, bacem itu. Bacem tahu karo iwak gurami enak gitu. Enak bacem. Enak bacem. Eh, oh cucu, Mbak ini lagi untuk ngene teman-teman, Mbak Rondong ini, Mbak. Pelan-pelan, Otan. Dikit-dikit okay, aja. Kayak Mbak ini yang kamu ini, Mbak. Iya. Nah, terus dikit-dikit aja. Oh, celo bingklong ini gak boleh. Enak. Keselung kok. Enak, ayo. Jenis bocah kalau Intan, guys. Dia papak no, memori ini luar biasa. Daya ingatnya ini ngomori tananan. Kayak, dek ini bering ibuku kayak ngono. Orang sengaja, ayo renek sih iso ngedit no. Pas kui repa karo Salwa, Salwa gak iso carane. Salwa gak iso, aku juga gak iso. Piye carane edit? Ya kudu ngenteni Mbak Ida. Dan aku pas janu ibuku kuwi. Mboten aku pas perjalanan ning Sragen mbok gak nyekel HP blas. Terus elah daripada engko anu jenenge Intan ambek ibu yo ora sengaja, makane ibuku pas kuwi yo kaget ning konten ibuku kuwi. Terus tak potong, tapi jenenge motong itu kan prosesnya kadang ada yang 1 jam, ada tergantung durasi juga yang dipotong. Ya wis gak apa-apa. Sing wis ya wis. Turne ibuku gak tahu dek mengajarkan. Kudu piye-piye ngono gak padha-padha wong tuwane. Butuh anak-anak pamane kaya aku mbintan ini guys. Kudu apik lor kidul. Aja ngantek gawe maksudnya kasaran iki salah siji maksudnya iki piye ya kasaran yo iri ngono yo mbok yo maksudnya yo lek iso bismillah nang kumpul sebalas piye-piye yo loro-lore padha-padha wong tuane kaya Mbak Ida kaya Intan yang bisa hadir di dunia ini kan karena lantaran izin Allah dan karena ada kedua orang tua. Tapi yo tetep, guys. Jenenge mbok iki bapakna tetep nomor 1. Jadi ora usah bingung pamane. Aku sering kasarane ngekek ibuku apa maksudnya sering piye-piye mbek buku, ora usah bingung. Ngono kalian pokoknya sing nonton iki karek menikmati ngono ae. Wis habis bentar, alhamdulillah. Berarti sudah stop maknya. Ya mak buah boleh. Maknya besok ya bu? Iya. Besok. Enak ih. Iki mang tak ambil nasi yang ini. Mbak sedikit aja lo mbak nasi lo mbak. Iya dong. Intan pengen seperti siapa? Mbak siapa? Mbak Mugari. Mbak Pramugari. Awak eh. Cilik langsing. Pakai jilbab. Intan saiki ada jilbaban terus kenapa ya? Ben ayu. Mbak Mugari kan kudungan terus aku kan dia rak. Ayu atine itu ya. Berarti menutup aurat. Banyak yang bilang ini kuliah ini Mbak Ida. Intan dari pulang umroh alhamdulillah maksudnya perubahannya luar biasa, lebih dewasa, lebih maksudnya bisa menempatkan diri. Nek kaya kan seneng roeng, seneng ngamuk. Saya kira alhamdulillah yo banyak perubahan guys. Alhamdulillah tenan kuwi luar biasa. Izin Allah atas doa-doa. Emang ini anu ibu pengen di apa ini li Mbak Indah dok kok yang orang kayak konten terus Mbak Indah lah sembuh Mbak go pas ayo sembuh sore gimang guys hatiku wah ibu baik
Mbak Indah wis kan nduk. Sambil ne. Apa anu Mbak Indah nek ajak Intan dolan rene iki ndak kudune ngono, Mbak. Anak wesane pulangane. Kumbahan menunggu ngono berarti. Cuwilik meneh kan gak iso metu witan. Iya wae nek ngono cilik. Kayak iso metu. Ndok engko ibu tak nggo sate 5 ya. Alah wis nanti gowo ngono lho, gowo piro ngono lho aja mok 5. Nang keluargane akeh kono kok e. Iso kuwi. Soale mak e wis diparingi dhewe, maksudnya lha nek aku rambuke wangi sapa sing pengen tekno, ndang anu ndang ambil. Piro ngono lho. Wis tak kek kono piringe Mbak Indah. Wala nek ngono koyo iki wis iso nggo sarapan adik, Dok. Dinget sik ayo. Iya, lha kok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wes. Sampun, sampun. Gak nyobain kan gak nyoba sate satu? Satu? Wah, iki Mbak Mpose, Mbak. Wah, iki Mbak Mpose, Mbak. Minta tolong minum Mbak Indah sing adem. Ya. Ya Allah, aku ya warek itu. Dia muka-muka gue keluarga Ponorogo yang iki mang mampir sini silaturahmi jualannya sate di Ponorogo muka-muka luaris manis berkah barokah ya. Rezekinya juga amin ya, rezekinya juga dilipat gandakan berkah barokah sekeluarga diparingi ya. Berwaras panjang umur amin. Dan dijauhkan dari hal-hal yang buruk amin. Ya Allah, alhamdulillah, masya Allah, baiklah. Masya Allah, pemirsa nikmatan. Menjar kok. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah atas nikmat yang Engkau berikan ya Allah. Diparingi seger waras, ngene wis luar biasa, guys. Seger waras, apa ngelakoni apa ae, apa makmu apa ae rasane nikmat. Tenan gak bidui. Wis kontennya gini ya, guys ya. Pokoknya ditunggu konten-konten keseruan selanjutnya ya, pemirsa. Amin. Sesuai insya Allah tak gawe no konten akeh. Ya. Bu kalian yang lagi sakit ya mungkin dan sepandingi sembuh. Terus yang mungkin duit utang biasanya pemirsa aku ngono mbak dok akan dong gue kita yang lagi duit utang mungkin diparingi rezeki lancar beniso nyaur utang utang ini soalnya walah anu guys maksudnya abot canggah nih terus yang nah, pengen punya rumah herat. Barang mbak yang di ijabah sendiri iya yang pengen dan punya rumah kita doakan gunggun dan iso beli rumah amin yang pengen umroh, pengen naik haji moga-moga dilancarkan semuanya amin. Dan amin, penting, ya Allah amin. Untuk pemirsa yang pengen dan diparingi momongan ya Tan ya pejuang garis 2 moga-moga yang dijabah secepatnya pemirsa yang diparingi momongan dan soleh-soleha terus pokoknya selalu tak doakan terus dimanapun panjenengan berada pokoknya yang dulu kontenku pokoknya tak doakan terus iki tikusku wis mulai entek guys iki walah biasanya koyo demo yo mok ngene tok krik krik ngono tok biasa walah pelayon yo gua pasukan yo aku dikai obat Mbak Jessica guys wis ngono tok sing sitok e wis tikus ora maje tok aku dikai obat Mbak Jessica dadi umpamane tikuse kuwi mangan kuwi matine iki gak bau langsung garing dadi kene ambune ngono wis sing basangi bering juga aku guys aku kan juga wani pamane aku apa jenenge sing anakno lek pah lek kasur apik-apik diudal-udal entai untung konangan aku spray lek kasur king coil lo pemirsa terus gurine bering dipane ngono kuwi ya kuwi kan apik ya brodol kabeh masyaallah iki jane tikus iki jane doyan apa gregas apa rongos rongos apa piye ngono lo karepku iki ngono ya wis guys ngono guys ditunggu konten keseruan selanjutnya pokoknya dungo dinungo sing api-api untuk kita semuanya ya pemirsa ya jangan lali di like komen dan juga di subscribe kita semua pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beda jam sih.